Dua kali, Mas. Matur sembah nuwun. Kejawi ngaturaken panuwun dumateng Ibu Nyai Hajah Ismi Munawaroh, ugi dumateng Gus Arbak Sunaryo ning Siti Nuraini Sagutrah, keluarga besar Pondok Pesantren An-Nur, ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng sedaya para pamirsa ingkang manut jam kula meh setengah kalih. Parandini tasik kepareng nenggani mirsani dumateng kula. Sembah nuwun dumateng bapak-bapak yang kepareng mirsani. Mugi-mugi sedaya kesabaran panjenengan anggenipun ngrungkepi dumateng budaya wayang pinaringan leliru saking Gusti ingkang nyipta jagat, ingkang arupi kesehatan, murah rejeki, panjang yuswa, panjange umur, kebako ing reh barokah. Amin. Amin ya rabbal alamin truk. Nggih, ngoten niku. Wah, jan. Sembah nuwun ing tanpa pepindhan kula sak kanca saking paguyupan Sanggar Seni Madangkara saking Jaten Karanganyar Suwan Malih wonten ing laladan Tampu Trisono, Mbabatan Ponorogo. Jolali kagem ingkang dereng sayah nggih to. Lan ugi kagem kanca-kanca bakul, jangan lupa nanti malam, malam Minggu 29 Juni. Neng ndi? Ponorogo meneh. Lho, ngendi? Wonten ning Gonter. Ngen pondok. Ora awake dhewe transite ning pondok meneh, ning wayangane ning lapangan Desa Gonter, Mlarak Ponorogo. Wah, iya. Kanthi bintang matamu. Tamu ndak sempet cah ora. Rahasia sesuk ae. Ya, ngono wae, jan elak tenan. Ya. Aku sesuk arep gawe jin aku. Iya. Nggih. Waranggana ingkang sowan ingkang mepet kalian dalangipun menika anak wedok sing aslinipun saking pundi, Pak? Pulung Ponorogo. Genduk Umi Hafifah. Nggih, jan luar biasa. Saiki wis jan sak prawan nika punan. Awake saya dadi, awake saya gimoe. Wah, iya. Saya padhet, saya singset. Ayo, nggih. Dasaripun angger si Umi niku angger ngangge kudung ngoten niku walah tenan jan kaya Siti Nurbaya. Ayo. Aku Samsul Bakrine ya. Ayo. Aku Datuk Maringgih no. Ya ngono kuwi. Samsul Bakri dor. Ayo, ingkang angka kalih menika sanes widodari ning menika asli manusia. Ayo. Ning kecantikannya prasasat kaya Bathari Suprabo ingkang jawantah. Anggumun angger sinden iki lek sik senggel nggih. Mesthi iso menyalam, sumunar cahyane. Ayo, Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih meet in saking Tulungagung. Saya ayu. Heeh, mongko melu awake dhewe pertama no karo Mbak Liyai sik lemu Winong biyen. Ayo. Wis pokoke cuma ngono kuwi. Dinggih omonge angel saka lemune. Ayo, ngono kuwi.
saiki saya ndadi mergo dheke iki ya wis olahraga. Apa kene nang jeneng nang olahraga apa kene? Nge-gym dheke. Anggere wis nge-gym terus dipoto nggih story mongko nganggo katok ireng cekak kae, siset kae. Wah, jan aku ora ji Mas, piye ji? Piye ji? Masuk, masuk. Wah, jan elok tenan. Nggih. Mbak Winong Nawangsih, angka angka 3 menika Mbak Birgita Ayu Mitin saking Kota Tahu Kediri. Ya menika Nadianto menika sampun gadah pacangan ning adatipun menika Mbak Birgita menika yen pacarane mboten dangu kok menika. Nggih. Mboten dangu menika yen Mbak Birgita mergo bocah niku lenjeh gampang waleh ngoten niku. Golek pengalaman dhisik ngoten niku nggih. Ngono kuwi. Ya, heeh. Ora suwe paling minggu ngarep paling wis entek kuwi. Ayo. Anggere kuwi engko wis apa ijen meneh aku langsung ngebel karo ayo Mam, bangun Mam, ayo. Iki ijen lho Mam. Siap Mas. Ayo ngono. Kalajengaken menika Ibu Negara Madangkara. Iya. Menika garwanipun Raja Madangkara Prabu Brahma Kumbara. Ingkang naminipun Dewi Harnum. Menawi Brahma Kumbara menika teng radione garwane kali Harnum kalian Panawita. Harnum kalian Paramita. Harnumipun sampun wonten, Paramitanipun nggih tetep Bukesi menika. Ndobel niku ndobel. Nggih. Brahma anu ya kakange Mantili, si pedang setan. Nggih, garwane Patih Gotawa. Ndi anak pintar. Nggih, ngoten niku. Wah, gareng apal, lahirnya mesti bareng radio kuwi mbiyen ora. Ya ora mbiyen penggemar kok le. Bu Sukesi Rahayu, sarjana seni, magister seni, kalajengaken wah menika. Piyayi lek mesengut saya padut. Ayo. Mbak Tri Hastuti Retnowati. Ha nggih. Made in saking Ngawi. Ha nggih menika. Amargi Mbak Tuti niku nuwun sewu mergo kulino lho nggih. Ngagem kudung ngoten mbok menawi saya panas ngoten. Tegese saya semangat ngoten lho, saya membara ngoten lho. Ha nggih. Kalajengaken menika Mbak Lia Sundari menawi sok-sok Mbak Tatin mboten bintang tamu kalian Madangkara ngoten, sok-sok para penonton sami niku Mbak Tatin lho, Mbak Tatin, Mbak Tatin lho ngoten niku. Nggih. Tatin versi Madangkara niku pancen niki. Anten ya suarane ya padha ringik-ringike pasuryane ya padha. Ter ya padha sing ra duwe guyu wong loro kuwi. Ayo. Angger ngerti tabuhan kleru, plerok ngono kuwi. Ayo. Ling ngurus nganti Padang minggu iki piye iki mau? Ngurus nganti Padang. Kajengaken Mbak Tati Lestari Handayani made in saking Sentulo. Sentulo ya Mbak ya. Sentulo Kulon Progo. Tapi Kulon Progo niku ngayuk Jakarta tasik milen terus. Menawi enten kali sing jenenge kali gede kali Progo nika. Jenenge ten jembatan mandek ngimuk ngisor Mbak Tati mesti golek wedi teng mriku. Dia yang dukur malah sing lanang kok nyemplung. Iya. Mula ya betah. Iya. Apa nih? Kok betah kok. Mbak Tati Lestari Handayani T L H. Tati Lestari Handayani. Ini IG ya sendiri penggemar Tati Loves. Iya. Kalau jenakan yang kami nongko panutup menika Mbak Elisa Rucarus Alasu menika kandidat dokter. Iya. Dokter hewan ora dokter tenan iki calon iki medeni wong iki calone terus dokter genah saya larang ayo nggih matur sembah nuwun iki gendok anu sik winong sik tak dhisikke iki maneman iki ayo iki ya potensi ayo ayo mergo ya iki potensi iki ayo potensi ora heeh oh, potensi yo diuntir-untir ah jare Aji Mas ngono kuwi yo ayo saya pada lang intermeso niki. Napa? Kita rasa-rasake kok ya gaya-gayaku saya nakal-nakal ya. Teplok winong putus iku lho kok tambah nakal-nakal ya sirammu. Lho. Tak jewer. Aja kleru. Iki lak rombongan, iki lak keluarga. Oh. Ketika winong bersedih, maka sebisa mungkin sekuat tenaga teman-teman itu menghibur, ngoten niku. Niku. Ya wes ya wes ngono kuwi. Ya sakarepmu. Lho Aji Mas sing bendina WA mesti apa bedane manuk karo kucing ngono kuwi. Di WA dhek ora ngono kuwi. Ayo.
Enang nang berdiri rasas di Spotindo, ayo berdiri ayo. Ayo coba kaya apa iki. Eh. Iki kaya jan anu kae lho apa jenenge pemeran Kunti ning apa wi Mahabharata kae lho. Ayo. Mabari. Mabari. Ayo. Ye ke si ye. Apa iki? Wah, kaya untuk hiburan ya. Halo, Nduk Cahayu. Ya, selamat pagi, Pak. Selamat pagi. Sudah ngantuk belum? Belum. Iya. Belum. Walaupun sudah berhari-hari kamu enggak tidur, maksudnya begadang terus, tapi tidak lungkrah ya? Tidak lungkrah. Soalnya saya tadi habis dikasih kopi sama Cak Bagus. Aku mau meling, hati-hati ya, Nduk, hati-hati. Tadi disupport kopi sama Cak Bagus, jadi enggak ngantuk deh. Apa sampean ora ngerti lek Mas Bagus iki GRG? Apa itu? Garangan. Oh. Padha karo aku mbiyen kuwi. Gitu ta. Iya, sing jan tajem anteng jan miko Mas Udin. Lah kuwi lho ngono ya. Mas Udin. Mas Udin. Ha, lek bedhe iki. Oh, Mas Udin. Gayane lho. Dingklu karo kepet-kepet iki. Mending batin iki. Dalange omong apa ya ora. Iya. Mas Udin iki sing dhuwur dingklu sing isor mbuh kuwi. Nyawang HP mirsani notasi ngono lho. Iya. Mergo panjenengane kejaba pinter gambang uga ngasta trompet. Tapi Mas Udin trompete Mas, mang dudoke Mas. Trompete ra ketang Perhatian sinden-sinden sigar bro. Ayo. Ayo. Menep Pak. Anu sekedap trompet mawon. Ayo trompet. Sebulan to Mas, sebulan. Nggih, ayo sebulan. Ayo. Ayo coba. Monggo bebas. Apa wis ngono? Ayo. Hah? Bebas. Kae lho kaya tentara kae lho. Sobuk. Wah, nggih. Ayo. Ya Mas. Ngomong cedak karo Mbak, wah karo Mbak Misaki langsung disoting lho. Digo ning Jepang kowe engko. Ayo. Ayo. Ya Mas. Ayo. Nah, enggak bebas napa. Lho, kowe lek karo Mas Udin apa gelem mek disebuli tok ngono kuwi. Ayo. Ayo, anggere wiwit tok. Ayo. Nang, winang. Ayo, nembang ya. Ayo. Coba kaya apa? Nembang napa, Pak? Rengu kaya mambengi aku seweneng aku ora. Mambengi are tak ketokno iman-iman aja iki. Kapan-kapan ae iki. Ayo, ditokke mbembengi. Ayo. Saya bawanya ngerepek dikit. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Iki anu lho Mbak Misaki iki ya dalang saka Jepang lho. Mbak. Maaf ya Mbak, saya di atas. Iya. Ora apa-apa. Aku di bawah. Iya. Tegese lak dhuwur kowe karo aku to, ya to. Lho, mboten to. Heh. Lho kowe ngadeg semono aku semene kok ya. Iya. Nemung semene. Heeh, semene. Aku iki sederhana kok. Iya. Mbak Misaki adalah salah satu peneliti wayang, peneliti Pak Cahyokuntadi dan juga Mbak Sinden Elisa dan semuanya akan untuk penelitian akan dibawa ke Tokyo. Nanti rekaman kita akan di Videotron di pusat Tokyo. Yang dibawa videonya aja, Pak. Videonya aja. Orangnya enggak dibawa. Neng kono apa nek wayangan bersih desa. Ya, siapa tahu. Oh, siapa tahu ya. Tahu aja. Ayo nggih. Ya, ya, Pak. Dibawani Mbak Winong. Ayo tuh, nggih. Nyapo kamerane ra nyapo-nyapo ben ketok ngono. Angger winang ngadeg terus melu-melu rono. Allah. Sapa-sapa digasak ora ayo. Ya nang nggih.
Jangan gitu toh Bang Yosi. Nah, jangan gitu Bang Yosi. Yo. Ora koyo wingi uni. Apa Neno sampun teko nonano agawe ruci kagem kanca-kanca ngong sok-sok mbanjeli ngen kenong niku kudu diperhatikan. Strategi ini kados Mas Aji Mas ngoten niku lho nggih. Jenengan mikir niku banter. Dadi yen banter ini nggih mancing guyu ngoten niku. Lah ora, malah nggih ya piye to ngelik. Lah mlebu streaming ora. Ayo. Ning Kudus kae ya heeh. Ngelik ora ngelik. Iki piye to doan malang. Malang ora. Ayo. Bareng isuk arek nek suarane. Bubuk mbiyen kae. Sarinong ayo terus ayo. Ayo. Mengganggu konsentrasinya Winong lho. Ayo. Enggak apa-apa, Pak. Nggih. Saya udah biasa. Biasa dicuekin toh? Iya. Aduh, kasihan sekali kamu, ngajan. Wis. Winong. No. Atiku tiga pokoknya orang kontrol karo mic engko sing krungu ning streaming iki siji suarane nggen kenong ngelik ora ngelik oh kuwi siji sing kedua mesti enak suara mam ngono iki Mbah Wir kuwi mesti ayo wong kene dok meneng kabeh lho kari patetan mam ngono Mbah iki ayo titenan ta mesti buan mam ayo tenang suwit manuk sikatan terowongan. Aduh, terowongannya pindu. Orang aku bingung ngapain lho terowongannya. Udan krime udan grimis terus nyiup neng terowongan ngono. Yeah. Waduh asik banget kuwi. Lah terowongan iki malah udan. Ayo ngono. Yo, dintekne nduk nong ngene. Mam. Pak Mas Danangi wau anu ngendika ngeten. Nang aku lebokno grup sinden aku pengen melu gibah ngoten. Ha iya, ra apa-apa lebokno ra apa-apa ya. Engko ben nuturi Mbak Tutik kuwi. Ayo. Lek nglebokne loro aja anu Mas Danang tok. Karo Imam. Engko lek sepi grup dhek mri, Mam. Nenu.
dadi orang udan tangis keloyongan. Rengu karyanipun Simbah Wangsa Subagyo saking Tulungagung. Hidup Man, kusik to meneng wae. Iya lho. Set.
Pantesan the best the best and the basic elok winong luar biasa power power ranges cantik suarane apik lelewane ya milangoni tenan iya kowe urung bir gita mbah ngerti bir gita walah tenan piyayi luar biasa kowe bir gita rong sepiro urung ngerti Mbak Tutik oh Mbak bir gita karo Mbak Tutik dhisikke ayo coba ya ngono ngapunten Mbak Lisa Mbak Tati ampun kuwatir jenengan mesti dinteni penonton wis to aja kok penonton sing umum nyatanipun iki malah Gus Hadi wae sik lenggah oh eh Pak Dasar iki kepala sekolah iki lagi iki lho mirsani nganti yahine iki ayo ngono wingi ning SMK PGRI 2 wingi bar Limbuan kontur heeh renek tatine wargane ayo bareng enek tatin wah geleng-geleng karo masuk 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 ayo nggih ya berdiri Mbak Birgita dan juga Mbak Tri Hastuti iki lono pamundhut gubuk asmara nggih apa kaya apa dan Birgita iki ya ing atase amit sewu waranggana non muslim lho kuwi ngagem kudung ya walah tenan apik becik kaya ngono kuwi ayo saya Mbak Tutik wah jan kaya bunyai pondok ayo pondokane yoga ya dadi bunyai ya amin to Pak Yoyo amin amin ya dongakne nggih Pak Yoyo amin sapa ngerti engko sampean nang Widodaren kono ngedekne pondok pesantren Tri Hastuti wah nggih anu yalah. Pondok pesantren Al-Ma'inah apa kuwi Mutmainah aja Al-Ma'inah tenanan iki pondoke tenanan. Lah iya. Iki negasi apik men to bir bengi kowe bir. Iya, Pak. Heeh, lurus kowe ya? Lurus, Pak. Heeh, lek ora lurus kowe ya mendi kok pedhot tak mendi ya. Wis, Pak. Ayo nggih, nggih. Yo, iki dipinangkane iki, gubuk asmara. Ya, coba kaya apa? Ya, dibawani coba wiwit saka Mbak Tri Hastuti sing sepuh luwih dhisik. Ha iki. Iki elok lho adate dhek iki ular kambang laler mengengok. Ayo. Tengah ini kerasa bubuk asmara ya silok ayo mangga mam menengosik tau orang ayo Mbak Tuti imam ini ku menikmati ayo kalih kepet-kepet ngatain ini tiap saya berdiri ini ku terus berubah lho ayo apa tau mas anggumun malah karo durin ini lho bah angkler turunnya rapopo ayo kamu ngerti bisa lesan ini ayem banget loh, rumah sana ngimpi ngeloni Luna Maya loh ayo, ngurin terus yurin, terusin wah ayo wih, sandinya kok nasok, neng kok nasok ini jatuh jatuh raimu ayo, Mbak Tuti, ayo Mbak ayo nah, wih loh, sabar Tova, jangan digoyang dulu nanti aduh tindingan ya, kok goyang piye to? Lah niki kan nundung-nundung biyen niki kan. Ting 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 tung bener semono kok ya. Kuwi iki Jackson, Mbak Tuti. Kok sik to bir? Noval kok koyo jarak to rumangsaku. Ora. Kuwi perasaanmu, perasaanmu. Ora. Aku kepedean. Gak, aku pengen didiringi Mas Dar. Iya, Mas Dar. Nyingkan, nyingkan. Lah dek sing keceblung ngono kuwi nah. Malah pas lho kita tilek kuwi tik. Ayo. Coba totno, totno. Sepiro Val? Asik. Ya jangan Noval, ini gede-gede ora penak. Ayo. Ah Noval mau aku. Ojo Val, ini diteladung tenan lo musuh kuwi ora. Iki aku jek sabar lo Val. Mas Dar. Ayo. Wah Daryanto ya manut ae karo tuti. Bawang pun kalau paring ya. Iya. Ngelipet ngan sinden, ayo jalui cepet ae ngonton. Iya. Cepet nih kuna yang buatan ngan kulo sing napa benggang niku mboten purun ngene cah nom-nom niku mboten purun. Cepet biru ya. Nggih. Cepet sanggul niku lho Pak. Oh iya, heeh. Wis cepet, Mbak. Ayo. Sik tau bir. Iki sik tamune akeh ayo ndang cepet. Nyingkar. Nyingku. Aja jarak sujar wiwitane nyingkar nyingkar
Mbak Birgita. Ya Bir. Lelampahan kang ka wuri tresna putus. Ayo. Ampun ngoten to Pak, enggak Pak. Enggak kuwi mung rambu-rambu kok ora. Nggih Pak. Tresna tulus nadyane ku bekas mara. Makasih. Ya. Apik tenan Bir ayo. Enggak. Ojo ben awet ya Bir ya. Ojo teman sok pedot terus aku ya pengen sing langgeng ngono lho. Waduh. Kuncine napa Pak niku Pak? Ben langgeng niku kuncine napa? Kuncine Inggris ya. Ayo. Kok Inggris to Pak? Nggih. Wah, nggih aku nangan. Iyalah. Nggih. Wah. Yo. Nakal. Bubuk asmara yo, ayo. Monggo Mbak Bir kita bersama Mbak Tri Hastuti. Yo. Bir.
matur sembah nuwun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Pak Cahyo. Niki Mas Rudi Cah Tampo santri Anur. Badhe request lagu ke Taman Asmara. Salam sungkem kagem Ibu Nyai lan ugi Bapak Arba sembah nuwun. Nggih, nggih Mas Rudi. Nggih. Ugi menika nyuwun bajing loncat Mbak Tatin. Saking Mas Gondo owner Audio Setia Tampo Trisono. Nggih. Ana aman Tin nggih. Ana sawerane. Nggih. Sembah nuwun taliasipun. Anu men setelan iki Mbak Lisa karo Mbak Tatin men jumeneng bareng ae. Ya, men ganti suasana. Ya, ya coba kaya apa? Tukung-tukung coba kaya apa Mbak Tatin dan Mbak Elisa Orcharus Halesu. Hoi. Adalah sinden-sinden maskot warga Laras ya kaya almarhum Ki Seno Nugroho. Sing melejit ya loro iki. Waduh. Nggih. Anu seneng ya Mbak dilalah nggih. Pak Seno memunculkan dilalah kita berdua seko sinden terus saiki ya iso srawung karo pertunjukan wayang pirang-pirang dalang berbagai macam dalang iso srawung karo Wiyoga Sinden ngendi papan niku saya bersyukur sekali karena almarhum Ki Seno Nugroho. Nggih, alhamdulillah nek niki wae nggih kula sempat merebes milih nangis. Isik kelingan terus ya. Iya, mesti pertunjukan seperti ini aku kangen gitu lho, Mbak. Apa Mas? Mas kangen mas, karena kita kan sekarang jadi ngisi kayak kok saya kok iso kangen wong ben-bengi sampe tanggapan kok kangen mas kene benceto benceto anu tadi kan jenengan pakai garapan warna-warna gitu toh terus saya tuh kelingan zaman biyen zaman Swargi Pak Seno tuh juga seperti ini pertunjukannya terus pengen duduk di sini ngerasake kaya mbiyen meneh ngenten lho. Nek sengi wayangan, terus omong-omongan, terus jajan. Terus komen njaluk tulung sapa kon jajake golek-golek panganan gawa rene. Itu ngemil. Membuat kita kangen. Tapi wayahe serius tuh kita udah siap-siap meke wis dipegang ya, Mbak. Dipegang. Nek arep mangan ya kosike bar iki arep metu garapan iki sa. Langsung di. Iki jalan kesikik lah gitu. Kangen seperti itu suasana seperti itu terus tadi sempat kelingan Pak Seno terus cerita-cerita kok nangis di situ. Oh ya nangis ki maksudmu apa bayaranmu kurang apa apa? Sing jujur ya Tin. Ngomong Pak dasar rene ben dimbuhi kok. Mergo sawerane iki kurang. Ya toh. Ya nangis karena kangen aja. Ngeten Mbak, kula mboten nutup buntu talingan. Pak Seno adalah pencetak generasi penonton wayang era milenial. Nanti saat ini cah nom-nom teng YouTube ini udah seneng wayang itu adalah perjuangan dari Ki Seno Nugroho. Mula nggih swarga langgeng kagem Ki Seno Nugroho. Allahumma. Amin. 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 Nggih. Eh saiki iki lho. Ben kowe ora nangis ae sawerannya 200 iki lho. Bajeng loncat nggih. Saestu to iki. Nggih, iki saka owner audio. Setia. Nggih, nggih. Siap. Mau tak kowe? Ya gelem. Gayane lewa-lewa ora. Ora le. Aku iki paham omahmu adoh dhewe. Terus. Ha iya aku ndek ning bandara. Masalah iki Kulon Progo iki Sentul. Wah, Tatin berarti lek ngetani adoh tenan lek ngono. Nggih, tebing nggih niki nek ta mriki niku sekitar 4 sampai 5 jam perjalanan. Hah? Kok cepet men? Ya? Itu kan cepet loh. Lewat tol. Tuh lewat tengah. Lewat tol. Oh, kok lewat tol ya? Mau lewat tol. Oh iya. Ya biasanya 5 sampai 6 jam. Ya enggak mesti tergantung iki gawake sik sa. Gawak. Enggak aku kombo boleh. Nyuwun dibetakke nggih. Iya. Pati aku nek gawamu. Iya, nggih.
Di gawane Bu Kesi ku bablas kuwi engko. Kon mboten napa-napa, Bu. Mang. Lho, adate iki lek enek sawirane jan wule menyerang ora umum saiki apik men. Nganu. Delok jam. Ora, dasare aku ora kulino dadi wedi nek kulino ya tak. Ngono tenan. Mulane kerep-kerep ngejak kula mengke sawirane jenengan dadi ra dadi ana dhuwit nang kono ki ra bakal ana nang kono ki. Ngopo kowe iki nyapa tak tuku sego petel sok isuk ae. Urusane dhewe-dhewe ora apa-apa ngono kuwi. Kok ya ora dilebokke tas ngono dadi nek. Heh. Apa? Jupuk. Ya aja, wis dicatat dhewe ora pareng kaya ngono kuwi. Eh, jenengan iki apa kurang sugih? Kurang. Oh ya wis. Ya wis PN kono, PN. Ayo. Wek iki kan biyen tak titeni jaman Pak Sena nang anggere nek wong duwe, enak wong mampu duwe dhuwit ngopo tak mesti cerewet ngopo. Loh, kan itu haknya siapa yang menembang? Loh, sampean ora ngerti to, mau. 1500 kok Pak Dasar. Uh-uh. 500 dalang, 500 tatin, 500 Elisa. Kan pas, sudah. Lah itu yang kemarin, Po. Hah? Yang kemarin apa yang mau? Ini baru saja. Oh, yeah. Yang kemarin sudah aku masukkan ke kotak amal. Oh iya. Yeah. Amal mana? Amal jariah no. Ya wis PN ta apa aku ikhlas. Ya kudu ikhlas. Ya cencetae dalange. Ngene lho awakmu iki kok ngomong ngene to mau. Apa wis lha jane ora tau ngejak awakmu yang ngertak WA di telepon Bu Kesi mboten saged. Lah jenengan oleh ngejaki ya mbok kira-kira jadwal kula sing selo ngoten lho. Lah selo tak seseli ya. Ayo. Alah ya, ora apa-apa dicoba-coba ya. Ayo, tak tes tak sebule sik ora ya. Kaya Mas Udin mau. Mas Udin ini, Mas perutmu ketok lho Mas. Nek gon sing nyelempit-nyelempit tuh Mbak Tati. Kakimu ya ketok lho Mas kakimu. Tutupi Mas. Engko nek ana sing ingin lho Mas. Ngene lek Madangkara Mas Udin sing gampang, lek Wargolaras lek Mas Solikin ta. Mas Solikin nggih. Iya, mirip padha ngono kuwi. Ah beda nek iki ketoke klecem-klecem. Sese, nggih, Mbak Elisa aku tak nyuwun tulung ini Mbak Misaki ini kenapa kok moto nulis dinan sing luwe paham apa iki? Mau dinaikin apa enggak? Enggak, diterangkan saja. Oh, diterangkan aja. Iya. Mbak Misaki ini kan sedang meneliti tentang wayang, terutama dalang perempuan penelitiannya. Nah, dalang perempuannya itu salah satunya saya. Terus saya itu kan selain dalang, saya lebih sering jadi bintang tamu. Jadi kita membicarakan tentang era ini, kenapa kok sinden berdiri, terus bagaimana komunikasi sama dalang, apa yang dibicarakan. Nah itu direkam sama Mbak Misaki, dicatat, dijadikan penelitian, salah satunya pagelaran panjenengan Pak Yoyok gitu. Jadi saya jenengan ini untuk materinya dia? Materinya Mbak Misaki. Dia wani ngetoknya duit piro ngetoknya? Hah, gue wani bayar piro. Racun ya bahasa Jawa. Dong ora bahasa Jawa. Eh dong iki raketang setetek-setetek rada nyantol. Setitik-setitik. Setitik kok setitik. Ngerti. Bahasa Jawa ngerti ya? Oh, tapi saya ngoko-ngoko. Nggih. Wani bayar piro ngerti ra? Wani bayar piro ngerti artine ra? Nah, kowe wani bayar piro? Wani piro? Enggak, ini yang jelas dia malah membantu kita menjadi mempromosikan budaya Indonesia di mata dunia. Kemarin habis dari Filipina juga menceritakan tentang wayang kulit, diseminarkan, diceritakan di Filipina juga dapat apresiasi bagus se-ASEAN. Wah, gitu. Yang diceritakan wayang kulit Indonesia? Wayang kulit Indonesia. Oh, tepuk tangan untuk wayang kita Bapak Ibu. Loh, kaya ngono kowe. Nanti tekan ke Filipina barang orang. Iya. Ayo, coba kayak apa? Haji Lencat, Mbak Tatin. Nge. Nge bobo. Pelok. Pelok melawan. Pelok, oh iya. Coba kayak apa? Nge bobo apa? Nge bobo. Rung atas sih nge bobo orang, nek coro kowe aku mah. Biasanya biaya hitunganmu. Nek rung atas orang. Nek mang atas nganggu. Jan sinden matre tenan iki ora hitungane nggih. Nggih. Kula manut panjenengan nek langsung nggih langsung mawon nggih. Oh ya wis. Iki jame pun mepet. Ora iso jam lho. Iku iki urusanku ngopo kowe muni mepet-mepet lho. Mengki ndak critane mboten butul. Lah ngene kok nggih kentrungane rampung kok ya. Ya wis lek langsung monggo ayo coba kaya apa nggih. Mopat. Ayo nggih. Molo molo cirolo cici cici ayo ya cok joget lho ya ora ketang mung dadul dadul ayo ya sing
ngece ternyata dadul-dadul pada gitu. Lah aku nyawang kowe juga ti ala-ala kaya ngono tek larang men. Gundul, gundul. Bar kuwi terus ngene, ngene iki lho. Sing marahi wong penasaran ya ngono kuwi. Dadi jogete sithik ning piye ngono lho. Daripada banter ning ora menikmati. Layake Pak Dasar langsung sedekep karo bukan main. Salah satu bukti. Ah iya bukti ya. Matur nuwun nggih Pak, tesih wungan nggih. Nggih, pokoke nek kula dereng mantuk njenengan nggih mboten nangsal kondur. Terus ngopo hubungane apa? Ya ngopo Mbak menawa Mbak menika nggih tembas bensin. Ora tenan. Aduh, aduh. Matur sedah nuwun, pokoke nggih Pak pun peparing rezeki dateng kula lan kanca-kanca. Nggih. Kanca-kanca. Kanca-kanca. Santoloe kanca-kanca. Iya. Mangga bajing loncat yo. Sabarwa negara Alengka Diraja Prabu Dasamuka Yeah.
Lho ngene nakalin lho. Aduh. Piye ngopo endi to? Endi ndelok? Ala ojo. Ora weruh. Kesenengan kowe engko. Madhepe rono mbok madhep rene aku ben weruh. Ora nglak apa wayang goleke bake angel tim, penak wayang kulit. Hah? Wayang kulit lek cekel langsung cek ngene iki. Ejane ya penak wayang golek lho. Lah dadak ngrogohi kaya ngene iki. Ora lho tanganmu mlebu lek ora dirogohi ora iso obah tek. Ngono kuwi. Mulane wayang golek iki anu to, jogetane rak meng ngene-ngene iki to. Heeh. Pergane grisi kuwi. Grisi apa? Ih, ngono lho. Mergo diraka ya. Ngene ya titik. Mergo diraka. Iya. Soale kan di Ayo, ini jan-jane ngene iki ora porno lho, Tin. Lah nggih. Ora nek buktine ngene iki mari dibuka ora nek apa-apane lho. Oh iya. Kayu, kayu kaya ngene iki. Ngono lho. Nek wayang golek diraga ora nek apa-apane. Nek ngono musa. Pak yo gelem dadi wayang golek ngono. Upamane pas Pak yo ora nggawa ndilah golekan isu-isu ngono kuwi. Kuwi jejere Pak yo yo ngene iki. Oga. Soale drijine nakal nyekel ngene tetep di ngono lho. Ora aku ngangkat dari kaos tangan to lek awakmu kuwi. Lah ngapa? Lah nanti aku najis. Padake apa najis? Sik iki dasar apiten Mbak Umi Hafifah apiten. Ayo Mbak Lisa. Ya yo iki ket mau kok ora ditampil lae lho. Bintangnya. Pancen sing apik-apik mesti tak kerek-kerekne kok malah ora. Ayo. Soale arep dhewe arep mburi dhewe. Digawe keri to kok kerek-kerekne. Ayo, cara Blitar dikerek-kerekke. Dikereki tekan dhuwur ngono kerek. Iya. Kengenjang Mbak Umi, suka ngenjang Mbak Lisa. Lah wis gedene sakmene ya Mbak, nek ndelokne nggon YouTube lah ya isih cilik kae lho. Benar njenengan. Saiki wis sakmene. Umure wis piro saiki Um? Sekarang 20 tahun. 20 tahun. Tapi masih iso gawe cah cilik ya. Kabeh ini rusak tenan lah ini. Maksudnya biyen cilik saiki iso gawe cah cilik ngono. Lah gawe cah cilik piye maksudnya? Ngajari, ngajari gendong-gendong. Cacili masih iso ngono lho. Kan lambene tatin kudu dipondokne iki kae. Apa kan daya pun jenenge apa nek ngomong ajine apa ngomong nek gawe cacili? Ya ora, ya ngomong gawe cacili ora. Eh ya iso ta, Dik? Insyaallah sak. Lho. Lho. Ah, ya syukur tak om lah saya nyapa kembangan. Ngapun matusne Pak Jule. Oh. Iki biasane iki Umi omongane alus apik lho. Gimana dipancing-pancing karo Tatin rusak lho. Iki kok ngandungi Tatin iki melu terus wae. Sindenku mesti reget kabeh omongane. Ora yo. Yang penting anu kalau sebatas omongan enggak apa-apa yang penting jangan iya, jangan dilakukan ya. Iya. Begitu. Ayo saiki nembang sik. Ayo. Suwe ora ngetokke kae lho, Nduk. Nyidro asmara. Eh coba kaya apa karyane Mbahmu Mditar. Ayo. Nah, ulo tampar kae, apa ya apa.
bawani pangkur. Nggih. Metik seri. Ayo. Yo, Om. Metik seri angkleng darma ana cerita tingkae
kasih. Umi Hafifah. Ya saiki terakhir Mas Taslim munggah iki. Men dijiro karo Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Iya. Yeah. Mau ana sing ngersake lintang asmara. Yeah. Kaya apa? Yeah. Ayo kak, ngayai pura di kerubut loro. Ayo, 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 ayo. Naik, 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 naik. Nah, ini tetap kuat. Berpengalaman. Oke. Ini konco campur sari ya, gimana mbak? Waduh, lirik aneh medeni. Ini jadi cewek ya cantik. Ayo. Cekie loh. Ya ini ya bagus, resik, suarane apik. Ayo. Sae. Nggih. Sae. Sugeng enjing, Mas. Nggih. Menika Mbak Elisa nggih menika nggih. Udah sering kita ya. Kan sering WA ana. Kita eling ngematke aku sajak piye ngono. Aja ngono to, Mas. Ngono nek aku ingin lho, Mas. Aja lek ingin getun kuwi kok, Mbak. Lah napa? Hah? Lah napa? Lho kowe iso aduh opo iki sulap iki. Lintang asmara coba apik lek iki mending. Coba kaya apa? Iya. Mas Taslim versus ayo. Mbak Lisa dan Mbak Tatin. Oh iya, yo Mas Novel Cahyati. Yo. Oh,